ing sekaring bawana langgeng. Om Swastiastu, Om Santi Santio. Titah ulun pujang para rongga lawi. Anggon kita mempen samati ambanting araga angracut sukma agawe gegiring kahyangan salendra bawana. Jamur dipa moyak mayek kawah condra timuka kadya kinebur-nebur. Titah ulun pujang kara rongga lawi. Jeneng kita datan bisa selak lan swara. Kalamun to saka kersane yang girinasa. Jeneng kita bakal kangkat derajate minangka hanjang kepi Durandana keng mapan ana kahyangan salendra bawana. Kanthi marganing jeneng kita kudu lelaku labuh negara. Jroning jeneng sira madhep minangka lelabuh negara. Jeneng kita magut yuda ing Arara Mandala Yuda. Ya ing kono jeneng kita bakal kabanjut lawan Jawata. Munggah ing kahyangan salendra bawana. Kadherekake kelawan para widodari-widodari kang amapak kelawan jeneng kita hanjang kepi para Durandana. Cukup semene titah ulun pujang kara rongga lawi. Banjur apa wigatine mara kake matu namung badhe ngaturaken namala saking sang crita ratu kencana kunjungan panjenengan nawala saka keraton Majapahit leres ya Mas lamun kaya mangkono mara abdi aturna marang panjenengan. Ojo pahit sang Twita Ratu Sri Subba Siti Kancana anggerimbang angeleti ambutosake soho amini sudo marang Adipati Rongga Lawi ing Tuban minangka tetungguling prajurit
Manggalayuda Senopati Agung Karaton Majapahit ingkang supaya berat memalaning praja kang den timbulake Adipati Blambangan Uru Bisma Menak Jinggo Majapahit Sri Subha Siti Kencana. Anuwat Kang Mas Ranggolawi. lumantar nawon panjenengane sang putri Ratu Aji Majapahit Kencana Ungu Sri Subha Siti minisuda marang Ranggolawi minangka Senopati Agung ing Majapahit kang supaya nyirep Ratu kang dianggep dadi memalaning praja kang ditimbulake dening Adipati Blambangan Umbaran Uru Bisma Menak Jinggo kanggo netepi darmaning satriya tama lan netepi dawuh Ratu sesembahan ing Kraton Majapahit saha netepi darmaning prajurit Ranggolawi arsa magut yuga ana ing ora Mandalayuda tanding kalawan Uru Bisma Menak Jinggo Adi Kang Mas Ranggolawi. Anuwat Menawi pengestingan kami misuwur minangka senopati sakaran Menak Jinggo. Kados kok kawratan raos ing pados kula Kang Mas. kawratan kanthi dasar apa Anuwati Kanthi dasar kula wau dadi kaya peno Kang Mas Ranggolawi. Rumus kula pengestingan lan kula mikoten mriki mawon lompek wonten ing tenging sambut nitih bangga. Nanging boten ngertos sanget parani pilai lan sipun lomba ingkang ageng saking Kang Mas. Elokipun Kang Mas Ranggolawi menawi kula wau menawi kula menika saking dipun slametaken. Nanging menawi penjenengan rumus kula kelih boten salebetipun samudra Kang Mas. Anuwati aku njaluk aja banget jeneng sira gagas ing pangipet tembung ipi mono kembange wong turu nanging para sarjana sucaning budi uga ana kang paring teges babagan pangipet salara Ipen kuwi amung dadi pralampita lelakone menungso urip kang durung dilakoni kacakra bawa kasudarsana kadara dasih kae candraning pangipet pamadipun Ipene Banowati ngepasi Ipen kadara dasih Ipen puspa tajem tegese ngipi kang bakal tumus dadi kasnyapan tegese Ranggolawi kudu gugur ing medan loko kuwi pas jalan Jejibaning prajurit depani welani lan jaga utuhing negara
Angis netesake wastu. Prajurit kaya ora darbe keluarga. Prajurit ora darbe garwa lan putra. Nanging uriping prajurit kajiret sumpah nalikane Ronggolawe katunggulan bandera kula klapa. Ana ing saklisoring gapura Welwa tekta ing Majapahit. Urip nganti patine Ronggolawe kanggo depani Hyang Singosepati. Kula kang dawuh wis cetha Ronggolawe nampa gelar Raja Manggala Yudha Majapahit. Senopati kang jejibane garap busa perang irep para tulan rerusuh marang adipati bawan kang wis panimbalilon. Marang sira Wongsopati kapara dingarsohe Wongsopati. Paket jeneng sira ndak timbali Wongsopati. Tuh Kanjeng Adipati Ronggolawe sesembahan mewah pepunden kados dene sinamber gelap lepat tinubu ing siwa bebasan kageting manah kula boten saged kula gambaraken Kanjeng. Duh Kanjeng umpami abdi dalem kula pun Wongsopati anggadhahi kalepatan pidana menapa ingkang badhe kapatrapaken kalian kula boten badhe suwala Kanjeng. Aja jeneng sira kaduk ati kajron ing panampa Wongsopati. Jeneng sira tinimbalan ora karana Wongsopati darbi luput marang tatanan ana ing Kabupaten Tuban. Nanging krana jeneng sira abdi kinasih wong sing dadi kapercayanku weruhanane menawa ari kalenggan iki Ronggolawe Adipati Tuban kawini suda minangka Senopati Agung ing Majapahit kang nampa dawuh ngirep memalaning praja kang den timbulake umbaran Winakjingga Adipati ing Blambangan. Ronggolawe arsa magot yudha ana ing madyaning Rananggana ana ing ora-ora Mandala Yudha ngadepi marang kridane Urupesma Winakjingga kang kuwi dawuhku kang rumendah marang jeneng sira Wongsopati. Nggih Kanjeng. Mara kaki Bentua Kiai Tunggalogo bedol saka pelanggan Kanjeng Adipati. Arjan Biaturo Kanjeng Adipati. Menawi kula kautus bedol Kiai Songsong Tunggalogo kula maos kawratan. dasari Katuran reksa Kanjeng mbok bilih dinten sakmenika ngepasi dinten tali wangke
menawi untuk kelampah Kiai Songsong Tunggalogo kabedol saking pelangkan pusaka Kadipaten Tuban badhe nemahi rupa. Hai! Ature wong Sobakti wis sambung kalawan mawaler pepacuh para pinisepuh para pepunden ing Kabupaten Tuban walake Kiai Tunggalogo aja nganti wal saka plangkan apa maneh ngepasi dina taliwang. Leres Kanjeng. Tuban bakal waroto lan Tuban bakal nemahi nanging he wangsa pati Katibalan wal saka wala lan bawaler luhur ing Kabupaten Tuban utuh lan lebure Kabupaten Tuban Ronggolawe Senopati kang ora bakal bisa nduwa marang dawuh saka ing kraton Mojopahit. Mula kang kuwi aja sira mbadal dawuh mara kaki betul Songsong Tunggalogo tinggalo banter sampun prawoco menapa ing dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Adipati kepareng. Dalo siji pitunggasku marang Panuan nalikane Ronggolawe jangkah akeh sikil ninggalake Tuban lumarap ana ing medan nopo kalamun bejo bakal mulya kalamun cilaka kowe tertamtu kelangan ganti. Cukup. Lilo, Legowo, Jalaran Panuwati, kae garwa prajurit. Kiai Tunggalogo, Wangsa Pati, Katibalan kula derekno Ronggolawe, tak jangkae wan. Sri Rampi Bocah Wadon Ramal